Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ibadihi ila hadratil Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i ila ruhi Abdul Al-Basyir ila hadratin dihni wa dihnikum wa dihni ahlikum syawrillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riyadhus Shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Sulaiman bin Suratin. Oke. Wa an Sulaiman bin Suratin lan diriwayatake saking Sulaiman bin Surat radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Sulaiman kuntu ana sapa ingsun iku jalisan wong kang lungguh ma'an nabi sartane nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku pas lungguh awal karo nabi wa rajulani utawi wong lanang loro iku yastabbani padha pisuh-pisuhan. Ana wani-wanine ning ngarepe kanjeng nabi do gontok-gontokan. Wa ahaduhuma utawi salah sijine rajulani iku qadihmar teman-teman abang. Teman-teman abang berarti nesu gitu. Apa wajuhu wajah ahad gontok-gontokan. Pertama yo sekol-sekolan terus guyon yo terus napa gontok-gontokan. Nah wis gontok-gontokan biasanya apa jotosan. Niki nganti gontok-gontokan nganti wajahnya memerah, salah satunya berarti nesu. Audaju utawa wang tafakhon lan dadi metenteng. Apa audajuhu otot gulune ahad. Niki to wong nak nesu kan mriki nggih. Nah, otot gulune wong lanang mriki kan napa? Nah, nak nesu kan kanake mesti apa tungul. Nggih mboten? Nggih to, nek jenengan ngerti wong lanang kuwi nek wis mulai nesu kan mripate abuang terus kanake nggih otot gulune metungul. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini seduhune ingsun iku la a'lamu yektine ngerti sapa ingsun kalimatan ing kalimat. Ngerti ana sing wis menesu nabi nek ngucapke kalimat iki au qala utawa ngucap sapa ahad ing kalimat. Tak kandhani kalimat sing iso ngilangi nesu. La dhaba mongko yekti ilang anu saking ahad apa ma perkara ya jitu kang nemu sapa ahad ing ma laukola lamun ngucap sapa ahad. Iki dieling-eling jenengan ya mbak ya mas, kalimat sing bisa menetralkan ketika kita mau marah. Apa kuwi? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ternyata jokone iki ana sudah emosi memuncak, mripate wis abang wis metungul, cara apa iki tangan wis nekem wis getem. Nah niku kan muni apa? Nah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Distabilu niki nggih. A'udzu njaluk reksa ingsun billahi kelawan Allah minasyaitoni saking syaitan ar-rajim kang den rajam. Dhahaba nak maca ngono kuwi insyaallah dhahaba monggo ilang anhu saking ahad apa ma perkara ya jitu kang nemu sapa ahad ing ma perkara sing ndadekke nesu dadi ilang. Faqalu nuli ngucap sapa sahabat lahu maring ahad innan nabiyya satune nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi. Nah mergane nabi nate duwe hadis niki ta'awad jaluk perlindungan sira
ta'awad jaluk perlindungan sira billahi kelawan Allah minasyaitani saking setan ar-rajimi kang den rajam muttafaqun alaih. Dene auzubillahi ora trimo diwaca sadurunge bismillah arep ngaji mboten. Niku ternyata doa ampuh untuk menetralkan kemarahan. Wa an Mu'adz bin Anas lan diriwayatake saking Mu'adz bin Anas apa anna Nabi setuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku kadzoma ngempet sapa man ghaidon ing nesu wong kok iso ngempet nesune wa utawi man iku qadirun mampu ala ayyung fidza ing atase yen to nerusake sapa man ing ghaid ana wong jatahe nesu punya kesempatan untuk marah tapi kok iso ngempet jatahe wong tuwa karo anak-anak kok jengkelne ora genah guru karo murid-murid kok jengkelne ora genah wis kudu nesu wis gedhem-gedhem tapi kok iso ngempet hawa nafsune da'a mongko ndongaake sapa Allah Gusti Allah ing ahad sapa Allah Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah ala ruusil khalaiki oh berarti daane ora ndongake ngundang da'a mongko ngundang ing man sapa Allah subhanahu wa ta'ala ala ruusil khalaiki ing atase ngarepe pira-pira makhluk yaumal kiamati ing dalem dina kiamat sesuk diundang karo Gusti Allah wong kok iso ngempet hawa nafsunya padahal dia punya kesempatan untuk marah sesuk ning dina kiamat tapi diundang kon napa kok diundang nanti diundang Gusti Allah sing ngundang Gusti Allah dhewe diundang Pak Camat dipanggil Pak Bupati Pak Wali Kota wis senenge ora genah kok apa meneh diundang Gusti Allah diundang kon apa hatta yukhayyiru sehingga kon milih hu ing man sehingga kon milih sapa Allah hu ing man minal huri saking bidadari minal huril aini saking bidadari kang blalak-blalak mripate. Ya Allah, wong iso ngempet nesu ijolane widodari. Mulane sesuk nak nesu ngumpet to wae. Berarti jenengan calon apa? Orang yang akan memiliki bidadari. Huril ain mripate blalak-blalak. Mripat blalak-blalak yen jenengan bayangke nak artis sih koyo artis India. Misalkan yang Indonesia koyo wong nari Bali, ngono kae mripate iso blalak ma ing bidadari syaa kang karep sapa man. Kang Hafid kon milih iki lho sak senenge. No, milih bidadari sing ndi sak senenge. Ya, tapi syaratnya kuwi mau jatahe nesu ora digawe nesu. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Abu Dawud iku hadisun ai hada utawi iki iku hadisun hadis hasanon kang hasan. Hasan itu rawinya salah satunya orang atau hanya rawinya hanya satu, itu namanya hadis hasan. Wa an Abi Hurairah lan den riwayatake saking Abi Hurairah apa anna rajulan sedune wong lanang iku kala dawuh sapa rajul lin nabi ngucap sapa rajul lin nabi maring nabi ya ana wong lanang ngucap ngomong jaluk karo Kanjeng Nabi jaluk apa ausi wasiata tuwani ing ingsun ausi wasiata tuwani ing ingsun ana wong jaluk wasiat Nabi aku mbok dikeki wasiat ya mergo wong jaluk wasiat ya kala nuli dawuh sapa Nabi wasiate Nabi apa la tak zam wasiate Nabi terima ngono Nabi kula mbok dikeki wasiate napa la
taghzab la taghzab maknane ojo nesu sapa sira. Farodada nuli bolan balani meneh sapa rajul. Baleni meneh mosok Nabi wasiat kok trimo la taghzab ojo nesu. Miroron kelawan bola bali kala ngucap sapa Nabi dawuh sapa Nabi la taghzab. Nabi wasiat meneh Nabi mosok wasiat trimo la taghzab. Dibaleni neh wasiate Nabi la taghzab ojo nesu sapa sira. Rawang riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Jadi ini wasiat tidak harus regepo salat, regepo ngaji. Apik karo wong tuwa. Ora kudu ngono, Nabi malah pernah berkali-kali dijaluki wasiat, wasiate napa? La taghzab. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maya zalu ora lebar-lebar apa al-bala'u bala bil mukminin bil mukmini kelawan wong mukmin lanang wal mukminati lan mukmin wedok. Maksudnya wong mukmin lanang wong wedok ora bakal ucul, ora bakal lebar saka cobane Gusti Allah. Mesti awake dhewe iki setiap hari, ora setiap hari yo kadang seminggu, setiap bulan ora mungkin luput saka cobane Gusti Allah. Fi nafsihi ing dalem awak dhewe neman wa waladihi lan anak iman. Ana sing dicoba lewat awake, ana sing dicoba lewat anake, wa malihi lan bondone man, ana uga sing dicoba lewat bondone. Hatta yalqa sehingga tinemu apa nafsi wa walati wa malih Allah ing Allah Ta'ala halimah luhur Allah ora bakal rampung cobane awake dhewe nganti awake dhewe ketemu Gusti Allah wa ma'alaihi lan ora iku ing atase nafsi wa walatih wa malih khati'atun utawi keluputan. Rawang riwayatake bu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi ai hadza utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang sahihun kang hasanun kang hasan sahihun kang sahih wa an Ibni Abbasin lan sanging Ibni Abbas radhiyallahu an kala ngucap sapa Ibni Abbas qadima teka sapa Uyainah bin Hisnin Uyainah bin Hisnin. Uyainah ki lanang apa wedok? Lanang, mulane ibnu. Nah padahal nek ning gone mriki yang gere burine biasane wedok munifah hasanah fadilah. Nah kuwi biasane jeneng wedok, tapi ning kono niki ana Uyainah. Memere nek ning kene jenengan wedok, tapi jebule jenengan lanang. Lah kok iso lanang? Ibnu mergane niku. Nak wedok kan mesti bintu. Niku Ibnu Hisnin kang dadi analake Pak Hisni. Panazala nuri leren saka Uyainah ala ibni akhihi ing atase anak lanange dulur lanange Uyainah, berarti ponakane. Itu Pak Uyainah. Bar perjalanan leren mampir ning gone ponakane Al-Khurr bin Qais ya Khur bin Qais wa kana lan ana sapa Khur iku minan nafari saking golongan alladzina hiya wong akeh yudni kang parek him ing alladzina sapa Umar radhiyallahu an. Delale Khur ini orang termasuk salah satu orang yang dekat karo sahabat Umar. Ya pejabat lah gampangnya. Paling teko ning gone ponakane, sing ponakane termasuk pejabat yang dekat dengan Umar. Wa kana biasa. Ketok ana wong cedhak karo wong gedhe kan biasanya terus dijaluki tulung. Wa kana lan ana sapa al-qurra'u pira-pira wong kang apal lan paham Quran iku ashaba majlisi Umar pira-pira kanca lungguhe Umar
wa musyawaratihi lan musyawarai Umar kahulan padha uga wong setengah gawe kanu ana apa kahulan syubanan utawa pemuda sing Umar kuwi mau duwe jamaah isine ya ana wong setengah gawe ya ana cah nom isine jamaah kuwi adalah jamaah qurra jamaah cara mriki ya perkumpulan orang-orang yang hafal Al-Qur'an faqala nuli ngucap sapa Uyainah libni akhihi maring anak lanange dulur lanange Uyainah ya mergo ngerti ponakane cedhak karo pejabat terus Uyainah ngomong karo ponakane ya ibna akhi he anak lanange dulur lanangku laka iku keduwe ira wajhun utawi derajat indah hadzal amiri ing dalem ngersane ikilah raja maksudnya Umar nang sampai kan cedhak karo Umar. Nah terus pripun Pak Le? Pas takdin jaluk izin sira li krana ingsun. Jaluk izin iki lho kanggo aku alaihi ing atase Umar. Jane ponakan dijaluki tulung Pak Le. Ya kon jaluk izin kon nemoke Umar. Aku mbak ditemoke ben iso ketemu Umar. Pas takdana nulin jaluk izin sapa ingsun Pak Adina nuli ngizini lahu maring sapa mau Uyainah sapa Umar lahu maring ibni akhihi jaluk izin kan ponakane mau lahu maring ibnihi sapa Umar masa diizini ya terus kon mlebu sama kaya saiki iso mlebu mae pejabat nek ora ana sing nggawa ora ana sing nglantarke ya ngelan falamma dakhala nuli ing dalem semangsane mlebu sapa Uyainah kala mongko ngucap sapa Umar iya Ibnul Khattab anak lanange Khattab fa wallahi demi Allah matutina ora aweh sapa sira al jazil utawa jazla kuwi artine nikmat yang berlimpah ya iso nikmat sehat pikiran nggih saged al jazla ing nikmat sing berlimpah Umar jeneng kuwi nikmate kathah teko jebule trimo arep maidu wala tahkumu jenengan kuwi nikmate kathah tapi wala tahkumu lan ora ngukumi sira fina ing dalem kita bil adli kelawan adil jebule njaluk arep ketemu Umar temu arep maido Umar jenengan ki wong sugih gampange wong pangkat tapi kok jenengan ora adil lah Umar pemimpin kok dilokke ngono fawadhiba nuli nesu sapa Umar radhiyallahu an hatta hamma sehingga kuwatir awyuki aliyento nibaake hukuman sapa Umar bihi ing Uyainah ya mestine Umar nesu meh-meh arep ngukum wong sing ngomong kuwi mau gitu pemimpin kan ngono biasanya pemimpin napa tersinggung ana sing nyinggung ya arep dihukum faqala nuli ngucap lahu maring Umar sapa al-khurrukhur ya Amirul Mukminin pemimpine wong-wong mukmin inna wa ta'ala setuhune Allah taala iku kala dawuh sapa Allah linabihi maring nabine Allah lah ngerti Umar meh nesu nah iki cetha wong doyan ngomong ketok Umar arep nesu malah khor mau ya tambahi ngomong khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin jenengan ki aja nesu to jenengan kok nesu piye wong Gusti Allah wae nate dawuh khud ngalapo sira al afwa ing pangapura wa'mur lan perintah sira bil urfi kelawan kebagusan wa a'rid lan mengo sira anil jahilina saking pira-pira wong kang bodho malah dalili Umar kok pantes jenengan nesu wong Gusti Allah dawuh khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin jenengan rentok nesu wong Gusti Allah yakon aja sunan wa inna hadza
lan sak temene ikilah Uyainah iku minal jahilina setengah saking wong kang bodho. Berarti sing bodho niku nggih Uyainah, ora ngerti apa-apa kok jujuk ngonek-ngonekke pemimpine. Wallahi demi Allah ma jawaza orang lewati ha ing ayat sapa Umar hina tala ing dalem semangsane maca sapa Umar ha ing ayat wa kanalan ana sapa Umar iku waqafan wong kang makofake inda kitabillahi ing dalem kitabe Allah taala. Rawang riwayatake bu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa an Ibni Mas'udin lan saking Ibni Mas'ud radhiyallahu an apa anna Rasulullah setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi innaha sak temene kisah cerita itu cerita ana cerita iku satakunu bakal ana bakal tinemu besok bakal terjadi. Nah berarti apa namanya? Prediksi Kanjeng Nabi. Nabi memprediksikan besok bakal ono bakti ing dalem sakwise ingsun. Setelah aku mati besok bakal ono apa asarotun. Asarotun wong kang mentingake kepentingane dhewe. Wis mulai ono ta saiki? Kalau saiki akhir-akhir ono pejabat do korupsi. Mergo napa? Mikir uteke dhewe, mikir penake keluar gane. Gitu. Nah, wingi jare tambang kae korupsi 371 triliun. Sing wingi meneh korupsi napa? Iya, Pertalite dan Pertamax. Sing sadurunge apa meneh wingi gas napa? LPG setiap tahun kok ono-ono wae ora tahun bulan Februari wingi Pertamax dan Pertalite. Pertamax dioplos Pertalite. Januari napa gas melon langka. Ya napa mboten? Gas melon nganti langka. Gas melon mudeng to, gas sing warnane kuning sing 3 kilo langka. Ono-ono wae isune. Lah niku kan nggih napa itu? Berarti prediksi Nabi bener toh? Asarotun itu orang yang mementingkan kepentingan pribadinya sendiri. Wa umurun lan piro-piro perkara donya. Tungkiru kang mungkiri sapa sira kabeh ha ing umur. Sesuk bakal ono. Ya saiki ya wis termasuke lano akeh-akeh dadi pemimpin, dadi DPR kuwi kon mewakili rakyat tapi malah mewakili dirinya sendiri. Iya rakyat pengen enak aku sing makili. Rakyat pengen duwe mobil enak wis tak wakili. Ya toh tujuane kon makili jebule malah napa keblabasan. Ya qalu padha ngucap sapa sahabat ya Rasulullah ya Rasulullah fama ing apa tak muru perintah sapa sira nah ing kita. Kala jawab utawa matur sapa Nabi tu aduna nekakno sira al haqqa ing barang kang hak. Nabi lah terus kula kudu pripun nak zamane wis kaya ngoten niku. Wong do mentingke wudele dhewe-dhewe. Ya wis sing penting kowe aja tiru. Kamu tetap melakukan sesuatu yang benar. Alladzi yuhaq alaikum ing atase sira kabeh wa tasaluna lan padha njaluk sapa sira kabeh Allah ing Allah alladzi ing perkara lakum kan manfaat keduwe ira kabeh. Sing penting kowe aja gampangane nak cara bahasa kene aja tiru. Dumunung kono sing arep menting awake dhewe aja tiru. Muttafaqun alaih. Wal asaratu utawi asaro iku al infiradu dewe-dewe utawa individu mentingke awake dhewe bisyai kelawan suwiji-wiji aman saking wong lahu iku keduwe man fihi ing dalem syae hakun utawi hak mentingke awake dhewe lali karo wong liya atau egois. Wa an Abi Yahya Usaid bin Hudairin saking Abi Yahya Usaid bin Hudair
anna rajulan sak temene wong lanang minal angsori saking kelompok angsor. Wong lanang dari kelompok angsor iku kola ngucap sapa rajul ya Rasulullah Rasulullah ala tastakmilu mbok yo dadekake amil sapa tuan ni ingsun kamastakmaltu kaya kamastakmalta kaya dadekake amil tuan fulanan ing fulan. Nabi mbak aku ki diangkat jenengan tau ngangkat wong lanang kae dadi pegawe mbak yo aku diangkat dadi pegawe. Meri karo Kanjeng Nabi, Nabi wong kae jenengan angkat dadeke petugas kok aku ora. Cara saiki istilahnya napa? KKN nggih. Korupsi, kolusi, nepotisme, KKN. Meri kalau Kanjeng Nabi, cah kae jenengan API kok aku ora jenengan API. Cah kae jenengan bantu kok kula boten. Fakola, Nabi diwelehke ngoten, fakolan oleh dawuh sapa Nabi innakum sedune sira kabeh iku satal kauna bakal ketemu sira kabeh bakal ketemu sira kabeh bakti ing dalem sakwise ingsun asarotan ing wong kang mentingke awake dhewe. Nah, Nabi mengono tok jawabe sesuk ora sah angel-angel uripmu ki bakal menangi napa asaroh wong do egois. Fasbiru mongko sabar sapa sira kabeh. Mula nang saiki nek ora ana sing nggawa ya kangelan jenengan arep dadi pegawe arep dadi iki ya kudu duwe apa ya duwe relasi kudu ana relasine hatta talqa singgo ketemu sira ni ing ingsun alal haudi ing atase tlaga ya wis sabar wae sabarno wong kuwi duwe nasib dhewe ya kadang malah sing wong pinter cah sregep nasibe malah biasa-biasa wae sing ngontak ngantuk turu gawa kloso pindah turu sekolah gawa kloso gawa bantal sekolah malah pindah turu jebule sesuk malah dadi wong pejabat wong kadang kan donya ya wale wah sing mantu mangan turu jebule malah sesuk sing dadi ki yai yo mulakno ya tapi yo mestine yo akeh luwe apike sing dadi sing pondok sregep mulakno maksude napa Umi ngomong ngene aja sok nginjeti moyoi keadaan satu orang dengan orang yang lain gitu wong dunya kuwi wale roda berputar sing mene ning dhuwur iso ning ngisor sing ning ngisor ya ning dhuwur nek wis ning dhuwur aja ngece kancane engko nek ning ngisor dadi ida nak pas jenengan posisi ning ngisor dadi anake wong ra duwe sebab apa-apa kangelan rasa pesimis. Anggaran jenengan punya tekad, punya semangat, sithik-sithik insyaallah mangke suwe-suwe nak dunia berputar sing mau neng ngisor mergo jenengan punya semangat jenengan iso dadi ning dhuwur muttafaqun alaih wa usaidun utawi lafat usaid bidzambil hamzati hamzah diwaca dhamma usaid ora aset ya usaid wa khuzairun lan khuzair biha iku bihain hak muhmalatin kang sepi madhumatin kang diwaca dhammah sepi saka titik nek ana titike yo ngisor yo jim nek dhuwur yo khuzair diwaca dhammah wa dzatin lan dzat mu'jamatin kang den titik siji zote ana titike siji nek ana titike berarti shad maftuhatin kang diwaca fathah wa utawi Allah iku a'lamu ngerti sapa luwih ngerti sapa Allah wa an Abi Ibrahim lan sanging Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa ya Abdullah bin Aufa apa anna Rasulullah satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di iku fi ba'di ayamihi ing dalam sebagiane dina-dinane Nabi allati ya ayam
iku lagi ya ketemu sapa nabi fiha ing dalem alati al adwa ing musuh. Nabi pernah angtazoro ngenteni sapa nabi. Nabi pernah dalam hari-harinya Nabi ngenteni musuh hatta idza malat sehingga ing dalem nalikane condong apa asyam susrengenge koma mongko jumeneng sapa nabi fihim ing dalem kaum faqala nuli dawuh sapa nabi ya ayyuhan nasu eling-eling manungsa la tatamannau ojo ngarep-ngarep temen sapa sira liko al aduwi ing ketemu musuh. Nabi niki pesene Nabi, musuh ki rasa dicari, ojo mbok enteni. Maksudnya hiduplah dengan damai, ora usah golek musuh. Musuh kuwi ora usah digoleki. Golek musuh ki gampang. Gampang apa angel? Gampang. Mau pentelengi wae dadi musuh. Ya napa mboten? Numpak motor reng ya dadi mungso. Ana wong ora masalah kok idone cuk dadi mungso napa mboten? Mungso. Mulane aja golek mungso. Golek mungso kuwi gampang tapi golek kanca angel. Ora percaya takok Kang Usman. Numpak motor, ana ora ngerti ora ana jalaran apa-apa kuwi lho. Cah nom padha nome ora ngerti apa-apa lewat ambek blayer greng. Dadi mungso apa ora? Apa sing iso blayer kowe tok, sing musuh ngono motormu tok, aku ya iso. Gentean melu di blayer. Takok Kang Baim, nah percaya. Ya to Kang? Nggih. Ya ora ngerti apa-apa, ora ngerti jujuk ora percaya, kancamu jorokno, ora dadi mungsuh. Ya aja golek mungsuh aja digoleki wa as'alu lan njaluk sapa sira Allah ing Allah al afiyata ing sehat wal afiyat kuwi kabeh sehat njaba jero jasmani rohani. Ora usah golek mungsuh ya to, ngakeh-ngakehi pikiran, malah ndadekke pikiran semrawut. Hiduplah dengan damai ya afiyah kuwi mau gitu, hidup dengan damai. Mulane ngger wong kuwi api ano golek kanca angel, golek mungsuh gampang. Wong diapiki wirung mesti bales apik, apa meneh dikeleki ya to. Diapiki wirung mesti matur nuwun kok apa meneh dieleki. Fa idza laqitumu nuli ing dalem nalikane ketemu sapa sira hum ing adu fasbiru mongko sabar sapa sira kabeh. Tapi nek ana mungsuh ya aja mlayu. Kalau ketemu mungsuh, nak ora ana aja mbok goleki, tapi nek wis ketemu ya kudu diadepi. Apa meneh cah lanang kudu gentle. Lha ketemu mungsuh mau nantang. Tutuke dijaki napa mlayu, nyeluki koncone. Nantang-nantang jebule diwaneni mlayu nyeluki kanca. Aja ngono ya cah lanang. Nek memang wani ya siji lawan siji, aja ngundang kancane. Ndak dadi nah wa'lamu lan ngerti ya sapa sira kabeh annal jannata sedune jannah swarga iku tahta zilalis suyufi ana ing dalem iup-iupane pira-pira pedang. Maksudnya swarga iku ada di bawah pedang. Nak pedang iki iso mbok kendaleni, ora mbok terabaske ning mungsuhmu ya dadi sedulur. Entuk swarga. Ya swarga donya atimu ayem tentrem. Nah ayem tentrem ya bakale ning swarga ya entuk swarga tenan. Summa qala nuli dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi Allahumma mungsilal kitab ing terkep hikayat ing Allahumma ya Allahumma ya Allah mungzilal kitabi ayya mungzilal kitabi dozat kang nurunake Quran wa musriyas sahabi ladzat kang nglakokake mendung
Mendung iso mlaku, ora mlaku karepe dhewe, ana sing nglakokke angin. Lah angin kuwi ya sing nglakokke Gusti Allah. Wa hazimal ahzabi lan zat kang mlayokake pira-pira mungsuh. Ahzim ngalah tuan utawa mlayu tuan ngalah tuan ing sah apa tadi aduwi wangsur lan nulung tuan ing kita alaihim ing atase aduwi mutafakun alaihi wa billahi taufiqu babus sidqi bab nerangake ayhada utawi iki iku babus sidqi bab nerangake temen kuwi jujur. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala Maha Luhur Allah ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ittaqu wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa kunu lan becik ana sapa sira kabeh iku ma'as shadiqina sertane wong kang padha jujur kabeh jujuro. Wa qala ta'ala wasodiqina lan pira-pira wong kang temen lanang wasodiqati lan wong kang temen wadon wasodiqina wasodiqat wa qala ta'ala falo sodaku lan lamun temen sapa aladina Allah ing Allah lakana mongko yektine ana apa sodak iku khairun luwe bagus lahum kedue aladina kapak no kapak sabar temen kuwi luwe apik kuwi dalile tentang sabar wa amal ahadisu anapun utawi pira-pira hadis saiki hadis tentang sidku fal awalu utawi iku fal awalu utawi kang pertama iku an Ibni Mas'udin saking Ibni Mas'ud radhiyallahu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam jenengan arep goleki dalil tentang jujur kala dawuh sapa Nabi inna sidqa setuhune jujur iku yahdi nuduhake apa jujur ilal birri maring kebagusan. Wong nak jujur biasane wong apik, gitu omongane ya apik, kelakuane ya apik. Wa innal birra lan setuhune kebagusan iku yahdi nuduhake apa bir ilal jannati maring swarga. Dan barang sing apik kuwi ya narik ning swarga. Wa innar rajula lan sak temene wong lanang iku layas duku yaktine jujur, yaktine temen sapa rajul hatta yuktaba sehingga den tulis sapa rajul indawahi ing dalem sandinge Allah siddiqon ing wong kang banget jujure. Stempele, gampangane Gusti Allah ku sesuk duwe stempel, ana stempel siddiqon. Nah, makanya Nabi Abu Bakar apa julukane Abu Bakar as-Siddiq. Sama besok orang-orang yang jujur juga akan Allah apa siddiqon wa innal kadhiba lan sak temene goroh ngapusi iku yahdi nuduhake apa kadhib ilal fujuri maring lacut ya olone kebacut wong nak napa niku kadhib apa mau ngapusi goroh biasanya ya lacut gitu mergo menutupi sesuatu yang tidak baik mulakno diomongke sing apik kuwi berarti ora jujur wa innal fujura lan setuhune lacut iku yahdi nuduhake apa fujur ilan nari maring neraka wong nak bohong ya akhire lacut nak lacut jurusane ning neraka wa innar rajula lan setuhune wong lanang iku layak dibu yaktine goro sapa rajul hatta yuktaba sehingga dicatat sapa rajul indawahi ing dalem sandinge Allah kadzaban ing wong kang akeh gorohe nak jeneng jujur julukane siddiqon
Tapi nak tukang goroh yo kadzaban. Muttafaqun alaih. Wasani utawi kang kaping pindho iku an Abi Muhammadil Hasan ibni Ali ibni Abi Thalib. Kala ngucap sapa Abi Muhammad, hafiztu apal sapa ingsun min Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apal niki nganti apal dawuh Nabi. Dak mayuri buka ing dawuh dak mayuri buka dak ninggalo sira tinggalkan ma ing perkara yuri bukan mamangake apa ma ka ing sira perkara sing jenengan mamang ora yakin tinggalke sing yakin wae ya termasuk jenengan nak nantu wong wedok sing tinggalke berarti banyak pertimbangan. Mbak, aku seneng karo sampean, gelem apa ora? Nak mantuk, nah wong wedok nak isin kan trimo mantuk. Nah tapi nak muni meneng mantuk ora, iya ora tinggalke. Berarti ora seneng. Ngono sampean dak mayuri buka ilama maring perkara layuri bu kang ora mamangake apa ma ka ing sira. Golek sing pasti-pasti wae ya, yang tidak pasti tinggalkan. Yang pasti. Nah, kuwi sing mbok cekeli. Gelem ora, Mbak? Tak pek bojo. Nak gelem tak lamar. Tapi nak memang seneng tenang. Oh iya Mas, yo gagian muni iya. Tapi nek cek pertimbangan ya Allah cah pondok iso apa aku antara iya dan ora. Nak ngono kuwi tinggalke berarti ora cinta. Nak cinta kuwi mbaya jarene di bawah jembatan wae terasa indah. Nggih to? Numpak sepeda yo enak, mangan sepiring berdua yo enak. Fa inna sidqa. Nah niki dicekeli cah lanang iki dak mayuri buka ila mala yuri buk tinggalkan yang belum pasti dan apa kejar yang sudah pasti. Fa inna sidqa krana setuhune jujur iku tumak ninatun dadekke anteng ati. Wong ki nak jujur dadekke anteng atine. Wal kadzibalan goro iku ribatun mamang atine. Wong goro itu kan mamang, gitu terhantui oleh kebohongannya. Ojo-ojo konangan, ojo-ojo konangan, ojo-ojo konangan. Ya wis ngono kuwi, atine terlalu terhantui. Rawang riwayatake bu ing hadis sapa At-Tirmidzi Pak Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi hadisun ayada iku hadisun hadis sahihun kang sahih qauluhu utawi dawuhe Nabi yari buka ya lafat yari buka wa ya qauluhu iku bi fathil ya'i kelawan diwaca fathah ya'i. Oh, ana sing dimaca yari buk ya'i fathah. Wa dhammiha lan dhammah ya'i. Ana sing maca ya, ana sing maca yu. Yari buk ya kena, yari buk ya kena. Ya kena, yu kena. Wa maknahu utawi maknane dawuh dak mayuri buk wi mau iku utruk ninggalo sira. Ma ing perkara tasyukku kan mamang sira fi hillihi ing dalem halale ma. Sesuatu sing ngejek mamang urung cetha remang sing remang-remang aja diparani. Wa'dil lan ngaleo sira. Wa'dil lan ngaleo sira ilama paring perkara la tusyakku kang ora mamang sira fihi ing dalem ma ya. Golek sing yakin-yakin wae. Asalisu utawi kang nomor 3 iku an Abi Sufyan Sakhrib bin Harbin fi hadisihi ing dalam hadise Sufyan Abi Sufyan atau wili kang dawa fi kisati Hirokla ing dalam kisohe Raja Heraklius ya. Hirokla Raja Heraklius kala ngucap Heraklius itu raja Rum Romawi. Kala ngucap sapa Heraklu Raja Heraklius famadha ing apa ya nguru perintah sapa nabi kum ing sira yakni ngarepake sapa Heraklu
an-nabiyya ing Kanjeng Nabi. Kala ngucap sapa Abu Sufyan kultu ngucap sapa ingsun yaqulu dawuh sapa Nabi ubudu ubudu nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wahdahu hale suwijine Allah la tusyriku aja musyrik sapa sira kabeh bi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji watruku lan ninggalo sapa sira kabeh ma ing perkara yaqulu kang ngucap sapa man yaqulu kang ngucap ngarep faile sapa abaukum bapak-bapakmu kabeh wayak murulan perintah sapa nabi ing kita bisolati kelak salat wasidqi lan temen jujur wal afafa lan nyegah saking barang haram wasilati lan nepung sanak raket ya silatur rahmi muttafaqun alaih Ar-Rabi'u utawi kang nomor 4 iku an Abi Sabitin saking Abi Sabit wakilalan den ucapake apa Abi Saidin lafat Abi Said wakilalan den ucapake apa Abil Walidi lafat Abil Walid Sahl bin Hunaifin wa huwa utawi Abil Walid Sahal iku badriyun wong kang bisa wong kang melu perang Badar anan nabiya setuhune nabi iku kala dawuh sapa nabi man utawi sapa wonge iku saala nyuwun sapa man Allah ing Gusti Allah taala mauluhur Allah asyhadata ing mati syahid bisitken kelawan temen dalu mati syahid balago mangko nekaake ing man sapa Allah Gusti Allah manazila syuhada'i ing pira-pira derajate pira-pira wong kang mati syahid wa in mata senajan mati sapa man ala firasyihi ing atase lemek iman. Nah kula sami njaluk mati syahid ya senajan toh matine ora mati syahid matine ning dhuwur utawa ning ambene dhewe rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wallahu a'lam bissawab wal